Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi di Sakmenika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenan. Perkencang warudayang pak wong wong. Lagumu lho. Bagong ki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Delah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekan yangan ki wigatine apa? Lho ta. Panakawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Panakawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane ken mau dirasane ora nyaut lho. Wah, lah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulun. Mohon maaf lahir batin. Ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh, mongko kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora ana sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sopo iki? Lho, basa kita. Sinten Bu Kulun? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yamadipati. Yamadipati. Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna e. Niki pun Bathara Guru, dewane para dewa. Lengko kita iki. Edian ora. Hah? Kita ki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita ki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manikmaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa tata krama. Sembah sujud kula Bu. Iya Bagong ora dadi ngopo? Bu Kulun Ana apa? Astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Bu Kulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami itu aning kayangan. Ayo engko sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong Dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nereng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun denggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayogakno nggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan.
Mekaten Bu Kulon, nggih kula ngertos Bu Kulon. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulon. Iku Kakang Narada. Wah lho. Sampeyan ngarani niki sepon niki to? Iya. Kakang Narada. Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Narada. Sing Kakang ki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tampan ana. Pangestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang? Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada? Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi, Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padaraharja saprapta kita Bagong. Nun, Kita Padaraharja. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Padaraharja. Kene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njur ora senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada kula aturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong Kita Padaraharja Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki ming dewa. Lho, ha iki nendi? Iki rak nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok kon nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Narada. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke Pulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padaraharja. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati kita padha slamet to, bener dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Bathara Narada, ngapa? Nika sing nang mburine Pulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo widodari. Agene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Ora nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari, harus milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Wah, sak kepenake dhewe ya.
Bagong. Wonten dawuh apa kulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nggih nggih. Badhe nyuwun priksa menapa kulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing Kahyangan Bagong? Ngeten nggih Bu kulun. Kula niku ajeng teng Kahyangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebul dudu Kahyangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu Kahyangan, medhun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhun ming mak plurut. Atrembelane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kahyangan. Wah ya kepengin kaya. Wong niate jujuke ning Kahyangan kaya. Kaya apa ora? Basane wis ra mutu. Bareng wonten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhen. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhen. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendruk. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing nika. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panas sing ngencang-ngencang. Repat kepanasan. Repat kepanasan. Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwana ing Kahyangan dikeparengake punapi mboya gumantung ning repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kula arep dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kahyangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, cing ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu akeh para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pukulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngeten pukulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Abimesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglong-jeglong iki.
Mutar kula tak pancing do katut kabeh. Resah ati kula pukulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek. Wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petro. Iya. Petro niku ngendikake karo Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu karo bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah karo awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapake dhewe kok? Kowe kelingan to Begawan Salontara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Tru?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salontara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng." Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi iki dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa pukulun. Ning mboten priksa lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora pukul. Kakang Rodo kados pundi? Lah mutiar ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Aketipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. maksudnya pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung-bingleng kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayanganing Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadian saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sak raya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadian saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong lumraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semono nekseni, aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok.
Nggih to? Apa kula Antarada muni urung aspalan kowe? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa saiki asuk si bayaran. Jagat iki ora jagat iki serius aku. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan mung dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan niku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Samana-mon kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Kakang Narada kados pundi? Kula cemanggaken, kula cemanggaken. Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karuan nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau etan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek pikulun mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tantrimane Bagong sangan ngerti nek Bagong nesu. Bisa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekake kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar njebluk dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dopeni. Edan ta. Iki keflaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu sidam sekaring bawana langgeng. Oh, ilahi ngami kena mantu sidam sekaring bawana langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimakake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan, ngerti yo. Iki Kayiwanganing Sudarma Ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru. Yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus, bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padang nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak, pancen tak sengaja, tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa.
lagi sedih-sedih lae dewa do teng celurut rebutan. Nah sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nah sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkean. Areng apa mendelik ning arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mati, omah ditinggal, kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan ngebuan pecah sirahe mbok men. Aku munggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku, Ndra. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Italiane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wis resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sama metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditoki njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda e. Tegese metu ning repat kepanasan. Indra, le omongi sing genah, kok ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe arep aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho. Yang ngritik kandhane terus kata-katane dienggo. Mesti lah rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki di neng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas wis ndak. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe?
menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik ning kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke ning kompor barang ora trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sing diaturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau mangke dipun perpeki kemawon nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waton ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun. Mekaten Kakang inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dhateng kula. Bagong menika kaliyan sinten-sinten boten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih Kang. Inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala Gareng kaliyan Petruk mekaten Kakang inggih nanging ngaten kula ingkang badhe merpeki dhateng Panakawan Bagong mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang inggih kula semanggaken Yamadewati wonten dawuh ketapno sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane lho nggih ngestaken dawuh Yun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ulun nedya tedhak saka sela kandha waru pinanggun manjing jroning Suralaya Kakang Narada punapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata para widodara lan widodari Kakang inggih nyun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit purna gatining pananggilan Sanul sasu kundur kedaton jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadiraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ing sami ngambil patraning Prabun kawis tinggal saking Mandura tindak nyosri Naranata katon ngirang penggaling Sang Nata wau isih mesa ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong bali nek wis ngerti babeku sapa lho aku nek ngerti bapakku sapa Taunana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah angka 2. Kowe ora nganggo tata krama ning kayuwangen. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru ya Hyang Pikulun Jatimurti. Malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candra Dimuka. Sapa sing ngomong ngono kuwi? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Dadi aku takon bapakku karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Ya dasar para nyata. Oh, ngerti aku saiki. Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candra Dimuka ngono ha. Ya dasar para nyata. Oh, ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho, malah jangkar. Ora masalah, jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Oh ya nglarake ati kok omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau.
Arep piye model piye? Jotosan? Oke, ora masalah. Aku ki nang donya pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan. Nameng Wesi Abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong. Ora apa-apa. Hai, mlebu separo iki. Kerasa tenan. Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kaduh. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh. Mari ngono kekuatan. Ucap kacarita nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilahing Mastu Nama Sidam Skaring Bawana Langgeng. Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa Mulasara kelawan Bagong. Sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong
Ming kawula cilik ing duweni watak srogol sarwa Sembrana. Sembrana parikena nanging lah kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong. Panakawan tangiya. Ulun paringi kekuatan ingkang luwih saka para Jawata. Kita ngamuk ana ing Kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita. Yen ora iso wangsulan, kita ulun menangake ngamuk ana ing Kayiwangan. Panakawan. Apa ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan apa piye Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu. Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu persakempal. Kowe iki omong apa? Kowe nguncalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune nggon apa, Gelon? Heh? Tatune nggon apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ana. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung munine nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak. Lah wong iso endok kok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amos ramrata temrate ben wajah. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki. Dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilireke. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora gorek anu metra kok kebingungan. Kene. Ya. Wes. Wah, edan tangane iso murup e. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk? Heeh. Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe.
Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temama ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bacara Indra. Gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gage, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngepadake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak baleke nang kowe. Mati ya. Ayo, Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase Ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabuti men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tes. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Lah tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar wis jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling minggu raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bagong malah genti dijabut glecak. Wis ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa ora rumputing mati tangi nggih. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Ora. Utus. Kaget aku ketemu karo Bagong mripate. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya nggilani. Yogo karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Ulun ngapa, Gek? Ulun ngapa? Sareh.
Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak kei Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki kelonthong kok. Ngono. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan rene. Dewa kok dincen lho. Dincen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Kula niku teng awang-awang niku gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane apa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerang-nerang jengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya Yama dipake. Kose. Aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi karo panjenengan ulun. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Ulun ki mung kamituwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabut, Iya, edan. Waduh. Wah, lah iki kedadean apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang gawe wis. Iya ya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejeping netra Bathara Guru tekan kene. Tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono nutuki sirahe dewa iki piye iki? Wis gawe wis menyang. Iya tak utake. Angin ngendi nggone Bagong Nun destun temen ing atase amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mengkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan. Nek Bagong ora gelem bali, Bagong kon nyirnake. Ngono, ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampeyan ra tekan iki kula nrada tak jabut nyawar. Koce.
Aja ya Bagong aja. Ulun boyang. Ah, berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampeyan tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Di. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik. Atas ngono iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa. Mesti meksa. Pokoke aku kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Wong wis hanggong apa? Ora suruh kok hanggong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin. Edan niku. Bocah dugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api barang apa? Stos. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis bae ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pun mang tamakke men lebur bangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamakke gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka nang peteng ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo kamas ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan
kecekel nah aku. Sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkep pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap 2 kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek aja gawe dredeg aku. Aku ki ra melu-melu. Sing nibake Guntur Geni Guntur Angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep kuwi. Iki terus aku kudu piye Pukulun Rada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong ya to bedah dodo ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe nututi piye? Lah kok sik kita iki ra ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Kakang Semar kaya ora ngilik-ilik. Wah. Aku wis monggo dipun sekecaken ning nyuwun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi boten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangarep. Mastunomo sidam sekaring bawana langit. Ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong. Ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane. Ulun meh wae kewirangan. Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita. Aja kaya mengkono, ulun ora bakal bisa nyembadani. Ulun wis ngomong apa saknyatane. Wis paring pangandikan saknyatane bab asal-usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh. Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem. Edan Bagong. Koko Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabing Ndarawati ingkang rayi ngaturaken masegan panakrami kunjuk Sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu. Inggih, Yayi. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Raka ing Ndarawati. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang Raka kunjuk Koko Prabu. Kula tampi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya Dimas. Werkudara ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadekake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya.
kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kembar. Kula pundi nggo jimat niki? Kula pundi nggo jimat palipun dayan ana ing kasantosan. Koko Prabu sawetawis anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sak mangke. Mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babakan negari Ngamarta. Jumbo kelawan kewajibanipun nalta ing Ngamarta. Anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis bajining kawontenan. Yayi, kula nderek rumajeng. Namung semantena mugi andadosna ing kawuningan menapa boten langkung prayogi. Menawi anengga dhateng jangkeping para Pandhawa. Liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten? Inggih. Amargi menawi boten jangkep samangke badhe tumpangsa anggenipun badhe manata negari ing Ngamarta. Wilinggih saking menika sawetawis katengga langkung rumiyin sawanipun kadang kula pun Arjuna supados sakmangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Ngamarta, Yai Prabu Darmakusuma. Sarating pandam sumula madangi jroning masarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang dyah manah engkung sumungkem guling ing dereng ngantos paripurna sami Mbawacana kasaru ingkang abiyantara miwah ingkang rawuh madyaning negari Ngamarta nenggih Iwang Pikulun Jatimurti akarya cingak sangya para Pandhawa. Long ing tiya mangungkung kandhuan limang. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun iya Puntadewa Luntama karya bombong tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntama akarya bombong tias ulun ulun Bathara Guru aku ngaturke sembah iya Werkudara Luntama wonten menapa pukulun dene sumengka rawuh paduka Iwang Pada pukulun manik manya wonten negari Ngamarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayahipun Puntadewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Ngamarta pukulun Puntadewa apa dene sira Kresna sumurupa nggih nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran iya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badhe anjungkeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamun ana titah pujang karo ingkang wani munggah ning kayiwangan sayekti titah mau gugat kelawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala wau sinten pukulun menawi kepareng kula kalian kadang-kadang kula para Pandhawa ngembadhe amapakaken dhateng titah kala wau
Mbuya Unalya kejaba mung adi kita Puntadewa ingkang ngamuk ana ing Kayiwangan. Teka duweni kadigdayan ingkang edap-edapi Tananaliya kejaba mung Panakawan Bagong Puntadewa. Jagat Dewa Bathara jagat pangestungkara wae lah dalah. Perkudara. Bagong sing gawe geger Kayiwangan. Wah, ora pati ndugamana. Kaya ora diwulang karo sing gerak. Ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik Kayangan. Kresna Wilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak kelawan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking Dyas Baliwur. Surapati ndugamana ora lida ujaring wong daplok. Pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa wedina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Yata laruta saking Gudha Sang Kurakala. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki Lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos. Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki Lurah Bagong sabab lumarap wonten ing Kayiwangan Ngundarandir Bawana. Perkudara. Nggih. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur dura? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarene diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi merga Hyang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae. Arjuna wonten maring adhawu. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho, Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Jauh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjeng nggih, iya tak tampa. Bagong. Nggih, bekti kula nggih, Ndara. Iya tak tampa. Arjuna kula wonten maring adhawu. Ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Hyang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun pradul kan para Pandhawa yen to Kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik Kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu. Kula mboten mangertos sinten. Koko Prabu sampun nanjihaken kalawan kula. Lho lah iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Gareng ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to?
Kowe ngerti ora lelakone Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata ki kenapa? Wah, ora sambodele iki. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik Werkudara sabar, sabarku sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Ndara? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungsa lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak Subriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka. Ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goroh wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpaye. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kesumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye ora guyu lho. Tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Lho. Sebabe kayangan dorak-arik menungsa. Lho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sik ora aja nesu ditutur kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, mencla-mencle. Ngendikane Iwang Pikulun Bathara Guru sing ora arik kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Ge, se. Mangriyen Den, mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Ning omah ya kali kula, niki wau sowan ndoro kali kula, gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing menclah-mencle. Petruk aja kurang ajar, kae dewa kae iso wae menclah-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke modar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek nganti sampeyan ngarani Bagong, Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, Nun. yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah cangkemmu ora kena dienggo omongan. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten, kok sik. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku matuk. Nah yen kowe ora salah, kowe mesti bakal keluar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah kok. Tenan ning anggring ku aku ora ngopo-ngopo ditenono. Kak kisruh sisan. Wah, Caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Muka musuh apa nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ora masalah. Nek nganti aku engko ora salah, kowe kuwi do getun ngrangkat aku tak kandhani. Doro. Iya. Lah kok dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni pundhate lelakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa. Maraina Smobang Wangaruna. Katinetraning angga rapo. Sabdaning kukila ringkani gara sageter. Kene donganing kunglir wuwu sing pine panca. Ya anake sapa yaene klitian iki? Aja ngawu gawar ngawur Bagong. Kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ing kengemong raga kita. Kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru ora apa-apa iki merga saka ulun. Nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wah. Panjenengan sinten Bu Kulun?
Ulun sang asih prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun sang Hyang Bathara Wenang. Oh, sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhong kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mung bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar. Nek ning anu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora dakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong Dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi dewaning para dewa wekasan atur pelapuran ingkang ora sak mestine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita, ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh, nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejamaya ya Teja Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejamaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungsa sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing Ngundarantir Bawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan. Tumuli diparingi jeneng Bagong. Mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. oh ngoten. Iya. Wah. Anggere mulai ngetraki Petruk. Adikku ora masalah. Ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi. Kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru? Merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula. Sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya, pancen ulun. Nah, nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya. Ning sa kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang melih? Sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Oh, ngoten. Iya, ulun durung bisa mbabar ndak ndisiki panguwasaning Gusti. Oh, nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene meng kaya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Iya, pancen kudu kaya mengkono Bagong. Nun nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosakasik kayiwangan. Walah yem. Lemu mbelani karo aku jan lahir batin tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Iya, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane le medhon pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih lah terus saniki kula ora iso mabur le arep medhon pripun dadali. Ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba negara Ngamarta Bagong. Sendika. Tunjang ganjing langit kelap-lapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Tabah ya, Gong. Siap. Wong ra salah santai wae, Tru. Ayo. Pukulun menika ingkang abdi pun Bagong. Bagong. Wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandhang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa, Bu Kulun. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-oyak sampeyan, kula niku nderekke Ndara Janaka kalih Petruk ya, Tru. Heeh. Niki kula nganggo seksi Petruk. Ndara Janaka nggih dadi seksi. Inggih, Bu Kulun.
Arjuna kita mbuya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kula niku salah apa e? Wah Jan, Gong, sabar ya Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru ki nyawamu aja karo neng bon-bon. Santai, santai, tenang wae lho kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sapenake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonana. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning Kawah Candra Dimuka, Bagong. Petro, Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kowe ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki. Kene iki wis meneng wae lho, Tur. Truk. Ora. Petro, Nun. Tilikane ngono? Nggih. Ora masau kok iki lagi ana pengadilan Bagong arep diadili kok dodak-dodok ora. Hai. Lho. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapae kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen maneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing kono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Apa lakon apa kok dadi kembar, lakon apa kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Iki yo ngopo boneka Bagong? Iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong. Piye? Pukulane sareng nyemplungke aku nang Kawah Candra Dimuka. Tak rubut lho. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing saknyatane? Yem salima yen aku tak matur ndak rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar sowan Iwang Pikulun padha wenang. Pikulun mboten sak wedi, Pikulun mboten sak gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara Wenang. Wis ketemu lan wong atuwa kita. Ulun ki Mboyagara. Lamun ketemu kali wong atuwa kula. Wis nggih, sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha wenang, nek mboten dados mangsuwan Iwang Pikulun padha wenang. Wong atuwa kita sapa, wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to, tak jelaske. Kula wis marem butuhe, kula wis tentrem ati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu karo bapak, Gong? Ketemu. Kowe anake sapa? Anake Semar. Aku mengajak, wis ben sing penting terima aku. Nek keterangane aku iso asal-usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal-usul saka ndi? As mengkon ning mengece nek tak omong rasane. Oh iya. Ning kita wis ngrusak kayangan. Apa to sebabe kula ngrusak kayangan? Merga sampeyan ajeng mateni kula cemplungke teng Kawah Candra Dimuka. Niku dawuh yang padha wenang. Mula wong padha wenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra duk nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Bathara Wenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Bathara Wenang ken nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-unduane becik. Niki nek sampeyan mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang padha wenang dawuh Bagong nek
Manikmaya ora percaya karo sing tok omongke kuwi dawuh ulun. Ulun kang bakal terdak ana ing Ngamarta ngukum kalawan Manikmaya. Iya Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan Bagong? Sing endi? Sang Hyang Padmanang arep terdak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pilun Brala Guru ora ngakoni. Ora. Iku ya pinter ngono lho. Amen gek rampung ya. Nek ora ngono kok dadak perang meneh. Ndak-ndake jam. Iya Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nunggu. Lho. Kok sik. Sing lungguh dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing lungguh ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong. Nggih. Semar nanti, Tru? Akeh apa? Piye, Tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu ya aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo Petruk Gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Berarti aku nek sia-sia karo Petruk ora kualat. Mula kowe ngunek-unekke Petruk, unekke Gareng, ngapak-ngapake Petruk ku tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Lho. Kok ndur ngancam besok malam barang kene wis rampung kok iso besok malam. Sia-sia karo Petruk aku. Sia-sia karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Saku wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dinehi keterangan karo Sang Hyang Padmanang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku nderekke bapak tekan jaman apa wae, Pak.